pikantian wonten ing piwulang basa Jawi. Pripun kabare Mas wonten ing kesempatan menika? Alhamdulillah sae sedaya. Allahu Akbar. Yes, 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 yes. Oke, aplaus nggih kangge sedaya nggih. Mimiti wonten ing kesempatan pasinaon basa Jawi wonten ing kesempatan enjang menika monggo kita wiwiti kanthi wawasan basmalah sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih salajengipun kula absen rumiyin nggih Mas nggih wonten ing kesempatan menika wonten ing kelas kod B menika ingkang boten mlebet sinten Mas? Mas Faruq. Mas Faruq menika boten mlebet napa menapa menika? Sakit. Nggih sakit nggih. Nggih, wonten sanesipun Faruq mawon. Nggih, Faruq mawon nggih, alhamdulillah. Nggih, salajengipun kita lajengaken wonten ing piwulang basa Jawi kesempatan enjang menika kita badhe sinau sareng-sareng menika. Napa niki Mas? Sinau maca aksara Jawa. Terus menika wonten ing kesempatan menika sinau wonten ing bab kalih ya, bab 2. Bab 2 menika wonten aksara Jawi menika kaca 19. Nah, niku nggih. Kaca 19 pun karumiyin. Nggih, kaca 19. Nggih. Nah niku sinten ingkang sampun apal aksara Jawa? Ngajeng sinten sing apal aksara Jawa? Ngeten menika. Mas Dawian, pripun Mas Dawian kabaripun? Sampun apal?
pasangannya, bawahnya itu pasangannya. Kalau atasnya apa? Hurufnya aksaronipun. Nah menika ho ngantos mo. Wonten pasanganipun ingkang ngandhap. Nah saking pinten-pinten pasangan menika wonten pasangan sing sami yang sama. Pasangan apa saja itu dengan hurufnya? Pasangan ro. Ro itu kan sama dengan hurufnya ya. Atas itu ya. Kemudian pasangan apa boleh? Pasangan yo, ya pasangan yo itu ge sami. Terus pasangan go. Ini nggih pasangan go. Terus lajeng pasangan mo. Nah, iki niku sakjane nggih mboten sedaya menika benten nanging enten sing sami. Kalau lajeng kula lajengaken Mas. Nah niki sandangan. Ya, kalau sandangan itu nggih kangge swara. Ya, swara wonten taling iku e, wonten kopet iku o, lajeng wonten taling menika e. Nah, itu kegunaannya. Misalnya gini. Nah, ini. Nah, yang atas itu namanya ulu. Ulu itu bunyinya i. Ya, sambil diingat-ingat gitu. Ulu berarti cilik itu berarti bunyinya i. Nek nemoni tulisan yang pinggir jalan kok ana huruf apa ya? Bo niku kok ana ulune berarti di. Lajeng suku. Suku niku ngandhap nggih bahwa huruf ya itu bunyinya u. Ya. Hurufnya to berarti jadi tu. Ko berarti ku. Lajeng wonten taling. Nah, taling kalian umpet iki ya kedah saged. Harus bisa ya. Jangan sampai nanti kita membedakan e dengan o itu jadi bingung. Ya, amargi kathah menika nggih. Sing wis apal niku ora bisa mbedakake e karo o. Adiku mangan lemper, kleru adiku mangan lemper. Oke, kedah titik. Solo seper apa solo seper barang itu ya. Harus bisa membedakan. Nah, kalau yang ini taling itu bunyinya e. Tirukan Mas, e. Sate. Nah, gitu, sate. Oke, nek taling iki kan ingat sate itu ya. Ingat
sareng-sareng babagan menika niki nggih aksara Jawa nggih. Niki. Nggih. Nah niki kan pun hafal to nggih. Nggih monggo dipun hafalaken setengah menit. Hafal nggih niki. Nah niki mungkin niki kan nanti saged ngajeng wonten ngajeng yang bisa mengerjakan soal ini ya. Oke. Menika wonten niki Mas. Monggo menika kelas 8B ingkang purun ngajeng wonten ngajeng maju ke depan untuk mencoba kuis aksara Jawa. Menika gampil saestu, gampang sekali. Monggo sinten iki? Tunggal siswa nggih. Oh, Mas Davian, monggo Mas Davian. Ngajeng wonten ngajeng Mas Davian. Silakan ke depan ya. Ini Mas. Ya. Kita beri aplaus dulu untuk Mas Davian. Masyaallah. Insyaallah nggih. Diklik nilai. Mungkin saged dipun cek nggih. Mas, kabelnya. Kamu enggak cek apa? Yes. 3 kali kesalahan ganti Mas siapa ini? Monggo. Monggo Bimien. Nggih. Apa niku Mas? Yang lain? Nggih. Nggih, terus menika nggih. Lanjut menika. Pinten menika Mas? Aksara napa menika? Nggih, cobi. Nggih, terus. Nggih. Puas nggih. Nah. Lanjut menika. Nggih, terus. Nggih. Lanjut menika. Oh, nggih, terus. Lanjut menika. Nah, semen dulu nggih. Oh, salah setunggal mboten napa-napa nggih. Nggih, salah setunggal nggih niku terus. Oh. Nggih. Lajeng oh, nggih. Oh, nggih. Nggih. Soal benar 9 salah 1 ini perjuangan yang luar biasa ini ya. Kapan-kapan mangke sanese nggih. Sanese menawi badhe nyobi kangge laptop kula nggih monggo niku nggih amat wekdal kan ngantos 10 menit. Nanti pokoknya siap ya. Ampun ngantos salah tiga nek salah tiga mun nilaine 7 dosa nggih. 7 dosa menika di bawah kakek bahasa Jawa. Ngoten nggih. Salah ngeten nggih. Nah, menika salajengipun monggo mangke saged berkelompok, nggih. Berkelompok. Mangke saking kelompok menika ngrembak, ya, ngrembak tulisan aksara Jawi wonten ing ngajeng menika. Wonten siap nggih Mas nggih? Monggo saged berkelompok rumiyin, monggo. Nggih, Mas nggih, menika salajengipun rerembakan berkelompok babagan kelam aksara Jawa wonten ing slide. Siap nggih Mas nggih? Nah, mangke saged dipun tulis ya. Bisa ditulis ya untuk kelamnya. Jawabannya apa? Monggo menika. Saged mboten Mas? Nggih, menika nggih. Menika wonten aksara ka lajeng mo lajeng po. Po ingkang dipun paku. Po dipaku diparingi menika napa niku? Cecek dados napa? Kampung nggih terus nggih. Kampung. Kampung lajeng wonten mo. Mo dipun maringi cecek menika Mangkunegaran. Mangkunegaran sesuatu kan? Nggih,
nindakaken menika lembah LKPD. Nggih. Napa niku LKPD Mas? Lembah kerja peserta didik. Nah, mangke monggo saged dipun rembang kelompokipun lajeng mangke majeng nggih. Majeng setunggal kelompok sinten ingkang sinten mangke saged presentasi wonten ing ngajeng. Wonten nggih Mas nggih. Iki Mas dipun rembang rumiyin nggih. Presentasi monggo. Rokat A. Silakan Mas dikerjakan ya, diberi nama kelas, nama kelompoknya, terus dibaca ya. Ditulis latihnya, ini yang siap bisa maju ke depan. Oke. Kelompok kali mawon. Kali tunggal kali 3 kawan menampak ya. Silakan tulis. Saged ningali wonten ing buku paket. Nggih. Kalau belum hafal bisa lihat ini. Kemudian di paket ya. Apa aku hafal ini. Semuanya bekerja ya Mas ya. Ayo jangan duduk temannya. Semuanya bekerja. Bekerja semuanya. Silakan. Bekerja mengerjakan ya semuanya. Oke. Saya mau terpilahkenan saged lagi niki nggih tanglet nggih. Dipun serat kemudian nama kelompoknya, tanya terus tulis latihnya. Tulis latihnya.